akeh wong padha kelingan pengajian nuntut ilmu keimanan kesubuhan bareng mangkat ngaji moga midhawuhe kiai maca sholawat zikir lan tobat lakoni taat larani laku maksiat yo kabeh umat dulur sahabat lakoni salat ganjarane donya akhirat Rasulillah innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu sing mulia Allah tak dongakno iso umroh sampan ora muni malah ngowok lu tenan ora tak delok lambene ora bablas kok manuk gagak nonton liuceng kowe ndangak suwe-suwe kemang kene metenteng kowe malah menteleng on Allah malah ngowok kok yo ya Allah Gusti Allah yo Allah nggih andeng-andeng kencer mata kowe mung menteleng kene kesel kowe ra krasa Allah do mulia tak baleni sing ora muni tak dongano untune lara baleni summalam yartabu wajahatu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika humus shadiqun ora mah itu wong bar diamuk kok wong iman pojok gedang mojo ayo gedange pahit iki ajaran kok mojo ki pahit gedang kuwi dawa sallallahu Muhammad karangan nyarungokno wong sing iman kula panjenengan amin Allahumma ora kabeh menungso ning donya urip kuwi do duwe iman ora kabeh imane nang Islam ora kabeh wong Islam senang kerukunan pengajian bareng no Quran tahlilan nggih mboten mula niki monggo ya Allah syukuri Masya Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad amanu billah we percaya nang Gusti Allah iya kana butuh wa iya kanas inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil ternyata ya Allah haul la haula ora ana rika daya ora ana pikuwatan menungso kuwi ngumpeta ning jero peti mbok kunci petimu mbok lebokno lemari mbok kunci lemarmu ning kamar mbok kunci kamarmu ning omah mbok kunci omahmu ning gerbang mbok kunci Israel dugi kowe ora iso disemayani tri prakara kang tan kena kapurba panguwasaning manungsa siji tekanipun kabejan rezeki loro temuning judul rabi telu tibaning palastra pati ginaris Gusti nggih mboten
ora ana menungso sing sempurna. Mbok tambakno ning dine wis timangsa nek urung wancine pengina kaya apa ndang cepet mati gantung diri bancat kursi terjun dari atas lemari tidur ning rel kereta api ndelalah kereta api ning macet ning Purwodadi wong dereng wanci nggih mboten. Ya Allah Pak, percaya nang Allah, ora usah ngadi-guna. Aja rumangsa bisa ning bisa rumangsa bondo titipan pangkat sampiran, presiden iso leren, gubernur iso mundur, bupati makili, Pak Camat ora mangkat. Tentara dunia ini hanya sementara, polisi hati-hati bedino malaikat mentelengi, lurah we aja wegah lemu jamaah mirengke ceramah RW aja karepmu dhewe, RT salat ora nindakake besok digecek ndase. Maksudku ora RT kene lho ya. Astagfirullah ya Allah. Monggo jenengan bagus kaya ngene, ayu kaya ngene, besok di hotel-hotel singgat digecek malaikat apa ora istighfar diwaca astagfirullah. Mangkato nek ana kiai mangkato ora paham ora apa-apa tenguk-tenguk ya Allah iki kula jenengan ida jalasa indahu nalika jenengan lungguh ning jejere ulama wong alim kiai ustaz kumpul kaya ngeten iki nazalat rahmatu alal alim temurun rahmat kanggone kiai tusibuhu bi barokati iki kula jenengan entuk bagiane mergo barokah ulama kiai Allahumma amin Allahumma. Kumpul wong adol minyak iso melu mambu wangi, kumpul karo wong tukang nguras WC melu mambu THI, kumpulmu kiai sing diwaca kitab suci selawat nabi gandane sok wangi ketemu Kanjeng Nabi mlebete swargi, kumpul karo wong judol judi ngeslot remi ngombe congyang whisky esmoni senajan ora melu delok tok yai ndelalah ana grebek polisi katut kecrek mlebu bui ya apa ora lek Jupri. Nanti kandhani kiai lebok ini ngati diowahi duren-duren roti-roti biyen-biyen saiki ayu piro suwene sallallahu Muhammad. Bukan harta melimpah, bukan pangkat yang tinggi yang dibanggakan, takwa iman sejati. Bukan cantik rupanya, bukan ganteng wajahnya, tetapi iman takwa paling utama. Harta pangkat yang tinggi akan ditinggal mati, tetapi dengan ilmu kan bahagia hidupmu. Nggih mboten? Pangkat pun perlu, harta pun perlu, hingga emas permata, tetapi iman takwa paling utama. Cantik pun perlu, berhias pun untuk gairah. Aku sing nyanyi kudu melu mangkat-mangkat. Ayu karena air wudhu, ruangno cantik karena air wudhu lebih menarik daripada cantik karena lipstick. Jangan bening iwake bandeng, raine blowing, atine ngamukan wae ya Allah Gusti. Sing lanang direwangi mlethek gegere, sing wedok bendina wong ya teko ya Allah Gusti. Engko tukaran meneh, engko bar tukaran sesuk meteng kok yo ora isin to. Rukun amin Allahumma Astagfirullahaladzim. Yuk muhasabah dulu ya awake dhewe-dhewe. Ya Allah, linggih ana kang linggih ana ngadeg kesuwen kesel kok ngadeg ae. Wong duwe gelaran ora dilinggihi malah ning mburi lah apa? Kelon yo engko to panitia kok iso. Golek dhuwit iki mengko, saiki ngaji sik. Shallallahu alaihi sayyidina Muhammad. Monggo niki pelan-pelan muhasabah dulu ya awake kiambak-kiambak sadurunge amal kula jenengan dikisab dilanjrat. Hasibu qabla an tuhasabu, ngisapo ngitungo sadurunge kula jenengan diitung dikisab dening Gusti Allah. Umur ki wis pira? Ngamal apik karo Allah ki akeh ndi?
Momo lunga sangune mun cucuk napa dereng ya Allah. Niki muhasabah Pak. Tuh niki tabu lahul hasanat. Niki lenggah ngeten iki ditulis ganjaran madama mustamian selagi jenengan ngrungokno sak detik per detik ditulis keganjaran kebaikan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Tahufuhumul malaikatu bi ajnahatihim wa hum fihim. Nalika jenengan bakat ngaji, malaikat ngepyakno swiwi, jaga mangkat ngantek bali dijaga malaikat. Kula jenengan ngeten iki disoting malaikat. Sing entuk snack loro sapa? Ngono ku ya ketok kok. Lah wong ora man snack kok ya Allah Gusti. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tumindak apik Gusti Allah nglirik, tumindak Allah Gusti Allah pirsa. Kowe ning kantor Gusti Allah kontrol. Nganggo R lho iki. Kowe ning kantor Gusti Allah kontrol. Kowe ning pasar Gusti Allah ora samar, ning kebun ora gumun, ning disangkan paring dumadi listrik mati bengi-bengi semut ireng cilik ngisor tumbuhan dami Gusti Allah ngerti. Meneh kula jenengan menungso ngenten pakanan ora mung sego ora mung janganan, semen koral aspal dipangan, besok ana pitakonan lanjratan rungokno wong edan. Sing edan iso dandan, sing bengkong ke omah gedhong, durjana saya ndadra, begal tan iso ndrugal, maling matane milang-miling, copet delalah nyawane awet. Iki dina gegere donya ya Allah. Astagfirullah. Ya Allah Gusti, Masya Allah, seneke nggih dintokno. Kelalen iki malaikat tiwas disuting jebul ngono seneke. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kullu qadamin yarfa'uha wa yad'uha, setiap kaki yang dilangkahkan niki sing mbok langkahno diangkat ditibakno mlaku melangkah ya Allah. Takunu kafaratan lidzunub, sak jangkah iki dadi kafarah panglebur dosa, raf'an lidarajat, munggahno derajat ingkang mulya. Mula ngaji menika ora krana golek apa-apa, niat ditata golek ridho Gusti Makawasa. Muga-muga sing lara ndang mariya. Amin Allahumma. Muga-muga sing ngaji dawa umur gampang rezeki, sing lara-lara waras entuk tombo mari, sing diutang muga-muga iso nglunasi, muga-muga sing utangi wonge lali, ora usah senek-senekan, sing penting wong ditemburi-buri kuwi kok ya Allah Gusti. Mas, ayo padha ngaji. Mas aja mabuk judi. Karepku tansah padha ngaji, kabeh kancaku tansah padha ngaji, nuruti kabeh dawuhe Rama Kiai. Elingo jaman wis tuwa, mbok yo sing eling bab apa, nyuwun ngapura karo sing Maha Kuwasa. Yuk dilebokke ning ati, aja dipleroki. Monggo Mas dados. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Wong ngapura wajahatu bi amwal, sing berjuang kelawan bondo. Urunan pengajian dalu menika rondo tuljana durung dadi bangunan delok. Sing awe sedekah dalu menika siji resik bondo, loro dilebur dosa, telu tolak balak Pancabaya penyakite lunga. Seneng sing nampa ndongakno duit sing mbok wenehno, celuk-celuk kanca tambah gedhe sing bakal teka. Allahumma. Panitia matur nuwun sedaya, Pak Bupati, Pak Camat sing dititipno wehno. Sallallahu Muhammad.
iki luwak mangan serandal kurang enak diganjel bantal. Lho iki kene iso mentul-mentul ngono lho yuk ning yo akeh-akeh bantale siji wae to nek keloro keduren iki lho korsine iki lho guys lanjut. Oke baik niki monggo kula jenengan Pak yuk muhasabah Pak ya Allah. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladi wala mauludun huwa jazin an walidi syai'a. Muni Allah yo karepmu ora muni Allah yo karepmu tinimbi nek digecek malaikat rasa-rasakno. Mbon niki mulai Pak. He menungso menus-menus sing kakan dosa kupingmu rungokno. Quran ngono kok. Menungso kowe wedya mring Gusti Makawasa takwao nindakno perintah ngedohi cegah menungso jalma titah sing kudu tansah pasrah manembah ngalah ibadah mengko tak gawekno jannah. Lho niku sewu lama khalaqallahu taala al jannata ketika Allah menciptakan surga niku matur ma khalaqtani ya Rabb kau ciptakan aku untuk apa ya Rabb jenengan damel kula kangge sapa ya Rabb likulli sakhiyin wa taqiyin sira tak cipta kanggo wong sing lomo lan tak cipta kanggo wong sing takwa bekti mring ingsun Gusti Makawasa kowe tak ciptakno untuk orang yang dermawan karo wong sing nindakno perintah menjauhi larangan. Allahumma lama khalaqallahu ta'ala an-nara ketika Allah menciptakan neraka qolatin nar neraka matur lima khalaqtani ya Rabb jenengan dadekne kula kangge napa kangge sapa likulli bakhilan wa mutakabirin weh neraka kowe tak cipta kanggo wong bakil cetil permen karet kotot-kotot mentul-mentul singkek powentil gambir brotowali kapsul udar telo boleng wis pahit kabeh iki. Ya Allah Gusti rungokno niki ya Allah singkek ning ngising kambek nyekek brotowali pahite kaya ngono lumayan sik kena jamu gambir pahit kena tombo lara untu kapsul udar nggo tombo koreng garing telo boleng wedhus mendem kok yo aku tau weruh kok wedhus mangan telo boleng nek gambir saking pahite luwe apik ngah ngoh pah-poh sing penting nyah masuk pinter dualil buakil cedil nggo apa to guys sallallahu sayyidina Muhammad lho nggih mboten niki monggo Pak kowe wedya nang Gusti Allah lan wedya besok suwijine dina ana mangsa bapa ora iso nulungi putra ora iso nulungi bapa krana napa susah sungkawa kakean dosa ya Allah mula lafale ku anfusakum wa ahlikum naro tafsir wonten Ibnu Katsir ngaji Quran iki aja dipangan terjemah mangan mentahan wonten tafsir niku alimu anfusakum wa nisakum wa uladakum khaira ning nafsiri Quran aja nganggo akal utek kula jenengan la ilaha illallah kula jenengan iki lha napa iki kudu nganut guru sejati Pak niki nyuwun sewu Pak ya Allah alimu anfusakum wa nisakum wa uladakum khaira wa atibhum ulangono awakmu ulangono bojomu ulangono anakmu ulangi tata krama ulangi agama ora agama kocar kacir ben urip iki ora kocar kacir akale mikir atine ndikir zaman saya akhir akal mesti digawe mikir ati tanpa ndikir delok kathah sing dadi kentir Semarang kaline banjir wonge doedan kocar iki Cina ya Allah ojo nyalahno sapa-sapa kabeh niku salah mung bedane cilik gedene salah sing ora padha Jibril nyindir rungokno alaman taraka faraidallah faqad kharaja min rahmatihi eling-eling sapa-sapa sing wani ninggal keperduan kewajiban perintah pangeran berarti wong iki wis wani metu saka rahmati pangeran kowe kurang napa nikmat sing wis mbok tampa kowe dikandeli nyawa umurmu dawa kowe dikai kesempatan umur panjang ning nyatane kowe ora gelem sembayang kowe dikai sawah ombo kebun ombo tukul werna-werna gembili sak kendi-kendi ganyong sak gentong-gentong
jagung ledung-ledung tewel sak gudel-gudel kurang apa tewel apa yo sak gudel ning kowe dolirwa kewajiban ora mbok tindakno panen zakat ora ngetokno sugih bondo kaji umroh gak lunga duwe duit ora tau korban mung ngenteni dumdaman korbane tangga Ramadan sepisan kowe kok ya ora poso setahun sepisan kowe ora poso ya melu bodho takbiran ngubeng desa mercon mbok onekno masjid andan bantre kaya ngono kowe kok ya ora mara malah takok kae sing andan wong pojok kupingmu rungok ya dana ya dana dana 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 gedung dakwah Rodotul Jannah menu minta infak kotak amal saudara-saudara ya mengke to musik Mbah ngurung dikongkon aja ngadeg sik sallallahu alaihi Muhammad iki sedekah niku Pak ya Allah 5 diwenehno ning donya celengi bisune akhirat bakal diparingno 5 siji tanpa hisapan wong cah lomo sugih lah ya Allah wis masuk gak takoki mung kanake gak meneng blas masuk loro godhog ucul ranti putus geni mati sedekah ditameng benteng siksa kuburan Allahumma sing nomor 3 ya Allah dari tumpakan lewat Siratal Mustaqim sedekah mabur nek jenengan korban wedhus sing kira-kira 4 yuta koploh kupinge gede mlayune nika sut ya insyaallah lah kowe korban cempe lewat Siratal Mustaqim dengkek bongko wedhuse kecilian kok buakil murah karuang korban cempe lho lah daripada ora kok ya la ilaha illallah nomor 4 dadi payung ning ora-ora maksar bumi ganti saloko srengenge medun kadar sakilak panas entak-entak kaya ngono sedekah dadi payunge nek sedekahmu gedhe payunge ombuh adem sedekahmu cilik payung kethek cilik ngono kae kowe tau ora kethek payungan ha ngono kuwi mau mlebune klitik besok swargane ya swarga apa ono swarga klitik sing nomor 5 ya Allah sedekah kula jenengan dibangunno kerajaan ning gone swarga dinggoni salawas-lawase tanpa pungkasan Allahumma mula nek iman kowe aja iman-iman kowe nek iman-iman berarti kurang iman mula niki pengajian tasih panjang ning gandeng panitia minta waktu golek sumbangan sekilas info solawatan golek dana ngoten nggih sing kepengin utangi lunas ngacung sing pengen utangi lunas 20.000 nggih utang lunas awak waras 20.000 sanggup utang lunas sing pengen umroh ngacung umroh sing pengen umroh ngacung 50.000 lho nyambut yo sing ora gawa nyilek sisae niku 50.000 nek dhewean nek pengen umroh sekalian 100.000 alah rawani nggon jenengan bismillahirrahmanirrahim umroh sekalian dileboni ngoten yuk panitia ngadeg sik monggo niki nyuwun wekdal sawetawis ngajeni tasih panjang keranten niki ana surat kepada layan instruksi dari atasan supaya melaksanakan kotak amal pembangunan gedung dakwah Rodotul Jannah ayo minta sumbangan ya panitia ndi kerduse ndi ndi kerduse ndi dimulai kok ya kok malah ya wektune sithik kok 1 menit iki ayo coba sing gawa anu panitiane niki mriki dimulai sing kepengin umroh sekalian ngene iki 100.000 nggih tapi mlebune klitik kok ya swarga nek klitik lah nek ngeki surat ngono iki kudu persiapan to panitia iki wektu sithik kok lek ndang saset iki kok mbon ngantuk napa dereng ya ayo di panitiane ndi wektune iki lho kita saset ya Allah Gusti niki ibu-ibu sing ora nggawa nyilesi sae nggih Bu nggih
niki nyun sewu, harta yang kita makan gua ning WC hilang, harta yang kita simpan kebunmu pirang-pirang mbok tinggal mati anak do tukeran baco-bacoan rebutan warisan, tapi harta yang kau sedekahkan iki sing besok dadi bangunan munggah kamulyan dinggoni omah kerajaan besok sak lawas-lawase ora ana pungkasan mergo napa sedekah sampean. Allahumma satset karduse gorene sing bagian tugas lho sapa nek rasidu lagi tak lanjutke meneh lho iki wong iki wektune sithik kok ngeki surat iki kudu persiapan langsung set lagi ngaji los-losan iki kok kopiok tenan Karanganyar kok pokoke muga-muga tegar bugar segar amin Allahumma amin Allahumma. Nanti panitiane pehli bar milatahe seni mampir ar lagatahe beri biar sikatahe hasatahe yai rulatahe dil tu bagal hai dil divana hai dil tu bagal hai dil divana hai dil tu bagal hai dil divana hai sari sarira cakata heye satkeyo seni sugatahe satkeyo peha tahe asatahe yehi rolata ngene rungokno sik ngisor ngene rene kok gluntrung rene lho baris sik pasukan santri baris rene rungokno cap kuping kok iso madhep rene siap gerak. Nah rungokke santri mlakune engko alon-alon wae ya nek durung ngeki dienteni lah dalah mlakune alon-alon nek durung dikeki dienteni mengko nek ana sing isi 2000 ke muni ngene swarga 2000 tambahi mak wani ora ngono nek takon kita nek ana wong muni ngeki 2000 muni ngene swarga 2000 tambahi mbah oke ya wis kene tak mulai kene sing go kerjus loro iki lho diangkat kowe kok plong-plong ndasmu iki balik kanan gerak maju jalan yen wis seda orang gawa ganda dunia tinggal longa ining kubur orang duwe pala tanpa kasur tanpa kelasa salatullah suka kabeh ya Allah ala yasin ditutupi anjang-anjang disiram disawur kembang nangis sambat kaya wong ngembang disiksa ula kelaban Allah Ta'ala mundur sithik ula kelaban sakluku dicawe-cake sing ora gugu dikandani malah ngajak padu besok bakal dipalo-palo ya Allah waras Sultan lunas sehat tanpa obat seger tanpa dokter lapalune malaikat kanggo nggodhog sing maksiat wong sing tobat maca selawat entuk syafaat Nabi Muhammad Pagar Nusa Bangser panitia jalan terus wektune entek kembali ke lab
wis panitia terus sing dodol-dodol bareng jaluki bakul pentol kan arang isi bruk ke pentole Mas aku kecil belum tahu yang ngomongin tak sendil bakul pentol lah bon niki mulai Allahumma sholli ala Muhammad idza matal mukmin rungokke niki ngaji ruwah ngaji arwah apa sebabnya diarani ruwah mergo wulan arwah wulan Sa'ban niku syafaat pertolongan izzatun kemuliaan birun kebagusan ulfatun kasih sayang nurun nur cahyo papadang mila niki kesempatan kula jenengan eling dateng simbah-simbah sing ane nggone alam kuburan arwah-arwah ya Allah butuh Quran butuh tahlilan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad idza matal mukmin nalikane wong mukmin mati hama ruhuhu darat ruhuhu khawla darihi sahron wong mati niki nek sing iman ruwe niki mubeng-mubeng mengitari omahe selapan patang puluh dino rungokke niki gawane ngeluangan nyuwun sewu lah dalah rak tenan to wis rasa karo nesu to Tun ya Allah ngisi 2000 ngaruh ngamuk ya Allah Gusti berkah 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 amin Allahumma rofrofat niki nyuwun sewu nalika mayit ya Allah Pak niki ngangen-ngangen bayangake awake iki Mbak nyawa niku tasih tenggene kiwa tengen didusi sing ngedusi sapa niku ya ngerti kok sing mikul sapa ya roh dipikul dekne ya ngambang nang dhuwuran ngetutno mlebokke nang luangan ya Allah roh niku balik tenggene badan ditutup cepuri dipaculi Masya Allah dengengek bengok-bengok niki le kaya wong turu nglilir Pak wong turu niku ngimpi diadusi ngimpi lebokke ning luangan kados ngoten niku keranten lewat alam menungso niki alam azali alam kandungan alam donya alam kuburan nyuwun sewu alam kandungan semono cilike lewate dalan semono cilike yu rungokno terus mlebu ning luangan delok luangan 2 meter niku ketoke niku mung perjalanan lewat tapi jerone Pak iso dadi jurang neraka dadi ya Allah gedung-gedung swarga ombo amin Allahumma niku pun linggih tengok-tengok celuk-celuk le aku pakmu le urip le kok mbok uruki le aku urip le gak ono sing krungu pitik po ngaprungu krungu Pak kewan-kewan do krungu Pak ya Allah Gusti nalika wis ditalkin kiyaine bali malaikat mungkar nakir teko Pak takoki man robuka sapa pangeranmu pangeran Diponegoro gecek ndasmu Kang pangeran kok Diponegoro itu jan Allah subhanahu sallallahu alaihi wasallam Muhammad kohwa harqa fi fanas iya sok ning kono ora ana kopi kene wis ra apa-apa kene mboten apa-apa kene wis ra apa-apa iring kiwa tengen lah dalah nggih matur nuwun muga-muga do umrah insyaallah karang mejane loro kiwa tengen sing kono kene ngono sing kiwa isih urung entuk sallallahu Muhammad kosong jan tanpa izin bar kan sing tuwa sallallahu Muhammad lanjut monggo niki pelan-pelan Pak keranten wulan arwah Pak niki wis bar pertanyaan 7 dino niki balik ning omah sewulan apa yang duru ila man khalafa min iyalihi balik ndelok ning omahe keluargane kaifa yaksimu mimmalihi wa kaifa tuati tuyunihi niki nyun sewu tuati tuyunuhu wae sallallahu alaihi wasallam Muhammad ndeloki anake ndelok bondo warisan didumi adil pora tukaran pora bondo warisan
nek ngantek anak do tukaran wong tuane kubur tangisan le gara-gara kowe do bacok-bacok neng-nengan gara-gara Pak ora adil antum warisan niki didum warisan wis didum apa urung Pak terus ndeloki aku jeng ndang utang kae le aku jeng utang kae nduk saurono iki nyun 1040 dina jeneng omah ngenteni ndang dibagi waris alah nggih 7 dina diwaris ndang cepetno Pak ana nyun 1000 perkara sing kesusu adalah gaweane setan nggih ning ana 5 perkara sing kudu kesusu pirang-pirang napa niku termasuk nek bocah anak duwe anak wedok niki prawan rungokno nek wis digondang gandeng karo Joko rungokno tir padha irengi sir padha senenge ndang cepet-cepet dirabekke mergo usume LKMD lamaran keri meteng dhisike lho temenan kok ndang cepet dirabekke zakat ndang dicepetke tobat ndang cepet to lha niki padha ngafani ngadusi ngeterke mayit niku cepet nyarutang cepet lho kok kene iki nyarutang cepet andum waris cepet utang ndang dibayar kupingmu rungokno bayar utang ndang cepet ngafani ngupur mayit ngeterke mayit ning kuburan ndang cepet nek mayite apik niku wis ndang kepengin cepet lho lek ndang diterno mergo weruh gambar taman swarga ndang cepet terno mesakake mayite pengen ndang nggoni panggonan sing indah taman swarga Allahumma nek mayite elek tengik niki nyuwun 1000 niki ndang diterke mungkin ora mbok ndang diterke nang kuburan malaikat bagan adab bagan niksa ora sabar ngenteni mayit ora diterterno marani ning gone omahe omah iki nek diparani malaikat adab omah niku sungkut sukerto akeh penyakit angel tombo mula mayit ki ndang diterno gen digecek kono pegel aku rasake rungokno tengik-tengik iki waras ya Allah Gusti Masya Allah niki Masya Allah ida atama sahron nek wis 40 dina ruda ila hufratihi balik ning gone luangane Pak ning kono ngenteni sampai setahun rungok gini iki ning kono ningali yang duru ma atau iki sing teko sapa sing ndongake anakku sapa sing nangisi aku sapa ya Allah rungokno niki Pak ya Allah setahun iki ngenteni ning kuburan Pak ngenteni pendak siji pendak loro pendak telu ngantek dikholi roh niku bakal kumpul nggone panggonan roh mula roh niku mufrad isi mufrad ruhun jamae arwahun arwah ora iso wong Jawa ni arwah dadine ruwah mula ayo kirimono Fatihah kalimat thayyibah simbah mbah ngenteni ning kuburan ya Allah sallallahu Muhammad idza faraqar ruhul badana ketika roh pisah kelawan badan ya Allah iki kula njenengan dikandhili nyawa sing paring Gusti Allah bondone Allah pangkate Allah warase Allah duwite Allah sugih Allah umur sing paring Allah iki nek wis kadung pisah Masya Allah nu dia bisa langsung katin ono pengundang telung perkara minasama sanga langit ya ibna Adam aina badanukal qawiyu ma'at afaka endi badanmu sing rasa endi badanmu sing rasa saiki wis lemes ora iso apa-apa adus dhewe ora iso cewek dhewe ora iso slenti ana wong meneng wis ora iso apa-apa aina lisanukal fasiku ma'as kataka endi lisanmu sing fasih saiki kowe bisu minggu dina nggal dina provokator provokasi takbir gawe geger saiki kok bisu ora iso apa-apa cangkemmu kok meneng wae aina ya ibna Adam aina ahbabuka ma au hasaka ya anak Adam endi pecintamu endi mukibinmu endi fansmu endi jamaahmu endi bolomu endi sing sumpah sehidup semati endi bojomu sing janji-janji saiki kowe mati bojomu digenteni pardi la ilaha illallah napa mboten la ilaha illallah ya ibna Adam ketika kula jenengan ning padusan Pak roh niku Masya Allah nembe pecat wis digetak-getak kok ajamak ta dunya amid dunya jamaatka ana ta sira sing ngumpul-ngumpulake bondo atarok ta dunya amid dunya tarokatka ana ta sira
sing ninggalno donya apa donya sing bakal ninggalno sira Israil teko kowe ra iso sumaya sawahmu amba ditinggal bero omahmu tingkat 3 ra digawa mobilmu songo ditinggal lunga anakmu nangis dadi lolo bojomu ayu-ayu rondo genteni Mbah Parno ya Allah Gusti sallallahu alaihi wasallam Muhammad niki monggo ya Allah aja mata dunia amit dunia jamaat ka ana to sira sing ngumpul-ngumpulno bondo apa bondo sing besok bakal ngumpuli sira kowe sirah nggo sikil-sikil nggo sirah awan nggo bengi-bengi nggo awan kowe golek duit direwangi stres entuk duit nggo jalan-jalan jare nggo ngilangi stres duit muntek strese balik neh tur nggih mboten ya Allah Gusti lemu mikir tanpa dikir sing sugih stroke sing kere stres kowe milih ndi sing sugih stroke sing kere stres milih ndi waras Allahumma ya Allah Gusti monggo dipikir akotal ta dunya amit dunya kotal taka ana to sira sing mateni donya apa donya sing bakal mateni sira kowe milik barang sing melok-melok kesusu pengen muluk akhirnya dadine melak wong cilik mbok anggrek-anggrek wong melarat mbok cutat-cutat wong fakir diusir-usir wong miskin disin-isin wong kere diece-ece wong bodoh dikira-kira ayo ora nyoblos ora entuk bansos 250% pajak tunggah no gak sido akhirnya bekel bayan kon bayar sudewo masuk pidono pati nembe geger kaya ngono kene kebanjiran malah kono gegeran arto astagfirullah Ida wudi'a alal kafani nalika kula jenengan diwadai kafan Pak ya Allah tadhabu ila safarin baidin bi ghorizatin we bakal budal lunga perjalanan sing panjang ora ana pungkasan kowe ora ndek sangu ning donya utang tangga iso kowe ning akhirat kurang sangu arep njaluk sapa kupingmu rungokno pojok maja gedang kowe iki sembayang ben tenang kuburmu padang Allahumma ya ibna Adam takhruju min mangzilika wala tarji'u abada kowe metu teko omahmu ora bakal bali salawas-lawase tarkabu farosan wala tarkabu mislah abadan kowe numpak Pajero kowe numpak Fortuner kowe numpak Innova mulai dina iki kowe ora bakal numpak Pajero Fortuner Innova Innovamu ditumpaki bojone bojomu kowe numpak bendosa rodone menungso gawa ning guwa tanpa kasur tanpa kloso wis ora iso balik meneh ning donya sambatmu rina wengi nangis pengen bali wis ora iso bali ya Allah sambate wong jero kubur bengi nandang nangis ra wis
innama hadhil hayatud dunya mata wa inna darul akhirata hiya darul qarar. Allah yo karepmu, ora Allah yo karepmu. Besone digejek malaikat rasa-rasakno. Dunya mung dolanan, dunya mung sandiwara, drama praktek ketoprakan. Nggih mboten? Ana sing dadi bupati ketoprak. Lho nggih mboten? Ya Allah, ana sing dadi CEO cio-cio. Ya Allah, semakin menyala. Ini ujian kok, Pak. Sallallahu Muhammad. Iya, apa panggung suatu kol gedang kok, guys. Jan, karangannya rok dilawan cah. Alhamdulillah. Mojo gedang kok dilawan. Pahit-pahit yo ben jam mentah yo. Entane sesuk rek mateng. Niki pelan-pelan monggo Bu. Niki donya niku mung lelahan, Pak. Ngaji beber ilmu, siji ya kudu bermutu, loro kudu lucu, loro telu wani saru, papat iso lagu. Nek ora iso ngene iki, ora payu kok. Niki aja mung delok lagu nyuwun sewu, Mbah Kanjeng Sunan Kalijaga. Dakwah niki merangkul, ora memukul, membina bukan menghina, mendidik bukan menghadik, mengajak bukan mengejek. Ngangge wayang owah-owahing tiang sing ijih urip ngalor ngidul ngetan mulon kuwi duweni ayang-ayang jenenge bayang-bayang. Iki urip, nek ora urip ora diayang-ayang wong gletak turu kok ana bayang-bayange. Mula jenenge wayang wajib sembayang, nek urip sembayang. Nek ora diayang-ayang gletak mati sembayangi. Sallallahu Muhammad. Iki uripe ana gedebok wisang bumi. Bumine menungso, nek wayang debok pisang-pisang pindane tiang gesang. Deloken debok niki. Ceblokno bumi ngenti mesti tukule, ora bakal ngletak yen urung tukul tunas anak-anak. Ini ana buah sing dipangan enak rasane. Maksude khairun nas anfa'uhum linas, ning ndi raketang kulungsu meludu beber ilmu ndadekno rukun adem ayem sing padha metu. Amin Allahumma. Niki nyuwun sewu, Pak. Nandur gedang ning ndi pundi ning Karanganyar. Ya Allah, ngomong ki sing ngangge waton aja waton ngomong. Bar pengajian gawe tentrem ora marang gawe gegeran. Ya Allah, wong pengajian lebar permasalahan. Gawe ketenangan. Niki gedang tukul anak-anak manfaat, tambah manfaat. Rodoh taman swarga tambah ngrembaka, sing ngempet uyah nguyu balik meneh ora apa-apa. Aku yo ngerti wingi nang ngene ngempet uyah, sumpah ngempet uyah. Wong lemu nek guyu sik mentel-mentel kok. Lho ngentenan wong lemu nek guyu sik mentel-mentel engkuk crit. Engkuk crit. Tangi kopoh-kopoh ton golek nggon sik balik neh. Lanjut. Oke, baik. Monggo niki dipikir diangen-angen ya Allah Gusti. Gedepok pisan ana askabul yamin, ana askabul simal, ana tengen, ana kiwa, ana swarga, ana neraka. Pancen menungso ana apik, ana ala. Pancen kacipta swarga neraka tergantung kula jenengan kok. Surga neraka dicipta untuk pembeda. Lho niku nggo bedakno. Gue bedakno sing apik ki lho panggonanmu ya Allah. Iki sing kiwa gambare buta-buta raine abang ya Allah, tangane nyekel jeruk sing kiwa jeng golek jeruke kancane. Buta jeruk wis ngono kuwi padha wae kisut-kisut. Pegel setuwa kok la ilaha illallah. Shallallahu alaihi wasallam Muhammad. Niki lho delok kok Pak. Iki kerawitan nguculi keruwetan ben ucul ruwet niki waras gegeran ki leh napa mung beda coblosan kok ngantek bubar tahlilan. Kene mangkat kene ora, kene mangkat kene ora, alah apa sing narik tahlil siti paling ya soto ngono jajal pikirane pakanan tok. Ya Allah, ukhuwah Islamiyah wis sing kandakno, ukhuwah basariyah, ukhuwah watoniyah, tunggal sak negara, agama kena beda, andum donga, endi sing bejo, ora usah wajibane dakwah, dene manut alhamdulillah, ora manut terserah, ora usah golek eleke wong liya, awake dhewe bosok kakean.
niki lho rungokno ya Allah. Ukhuwah basaria tunggal menungso nyun sewu kirek ketemu kirek iso omong-omongan kok wong karo wong isine kok ngejak jotosan. La ilaha illallah. Dandang dadi kuntul-kuntul dadi dandang, wong liya dadi sedulur dadi wong liya, perkara sepele dadi gawe, dadi banyu moh nyuwek, dadi godhong moh nyiduk, dadi banyu moh nyiduk, dadi godhong moh. Astagfirullahaladzim. Wong liya ki lho nek bodho sak anak bojone rombongan dolane nggone wong liya kaya sedulur tunggal BOL jejel griya bodho kok ya ora mara ngono ki ya ana. Ya Allah Gusti, kalau yo dulurmu lara bangka ya ben luwih apik nilai tinimbang ditiliki. Nggih mboten? Rukun gawe santoso, cerah ke ibu breng negara, ora usah tawur. Tiwasa tawur nek ora nyambut gawe ya ora iso sing dhuwur malah rangkul-rangkul ben lali syukur, ben besok kecek ajur awake dhewe sing ngisor akur. Ora usah do melu tawur. Rukun Allahumma. Ora enak kaya apa nek rukun iso dadi enak kok. Barang ora enak nek rukun enak. Contone jenengan umpama dhewean gembrojos kemringet jajal ambungen kelekmu mendem kowe yo. Oh apek kira karuang iki nek dhewean. Tapi nek apek kalipek nglumpuk sedep kok. Nggih napa mboten? Ngene iki lho apek nglumpuk sedep. Ibu ning angel ra karuan kok. Ngene iki lho ya Allah. Enten mawon sing seneng nyuwun sewu panitia rungokke panitia rungokke. Niki rungokno. Mas Ahyo rungokke. Bapak Gio rungono. Enten dawuh ngeten. Idalam yajid laka hakidan fa'lam innalaka insanun fasilun. Nalika kowe urip ora ana sing ngolo-ngolo, ora ana sing mitnah, ora ana sing serik, ora ana sing nyrimpungi, ora ana sing ngalang-alangi, sumurupa sejatine sira menungso sing gagal. Pak Lurah, mirenge Pak Lurah. Jenengan difitnah Jarno, suwe-suwe bongko. Lu temenan lurah ini salah, ngono salah kok. Alah apa kowe pemak entuk PKH, entuk beras, entuk duit, entuk bansos. Aku ora entuk apa-apa, RT matane picek. Astagfirullah. Sabar RT, sabar. Suwe-suwe mati dhewe wong iki. Ibu, nek ora entuk PKH berarti dianggap sugih. Alhamdulillah. Rungokno iki. Nek jenengan ngeten iki diolo-olo berarti arep mulya, difitnah berarti munggah, diiri didrengkeni nikmat sing dugi saya gedhi. Sapa to sing ora iri? Iki Rondotul Jannah taman swarga kok. Mesti ana wae. Ngono ki sisane ya akeh. Muga-muga udana kiyane ra teko ambruk sisan panggunge. Ngono ki Jarno, suwe-suwe mati dhewe. Wanjing menggonggong kafilah tetap berlalu. Ini namanya perjuangan. Ojo bosen-bosen sesuk ora pengajian. Los sallallahu Muhammad. Niki monggo kula panjenengan ujian, Pak, ujian. Jarno mula kae kerawitan nguculi keruwetan. Enak lagune niku seni sentuhan hati nurani. Kidung niku tembang lan tembung. Tembang niku lagonan, tembung niku sesiran. Enak tembange ning siire ngantem kowe. Lho nggih mboten? Jajal rungokno. Lagune tembang kangen kala wau jenengan bayangke jenengan rungokke. Sair tanpa musik garing tak ngombe sik. Kosong. Rina wengi nandang tangis rawis merga ing duanyani kilingan marang dosane dosa kita kathah kados pasir segara suwung jroning uripmu yen lali mreng pangeranmu. Waras melek tangi pun ngantun apa dereng?
Yuk ngantuk yuk. Ngaji ngene kok ngantuk berarti kowe lara yu. Terusno nduk, terusno. Urip ning alam donya ra selawase kaya wong lalungan ana dalan mampir ngombe omah gedung swarga kanggo wong kang padha iman utawa neraka kanggo wong kang nurut setan. Muga-muga wajah-wajah swarga. Allahumma iki kerawitan ditutuk kempul ayo padha kumpul nek kumpul tabuh gong ayo mulai jagong sing kula jagong kene iki jenenge saron barang sakloron Quran hadis niku pakem wong ngaji ora ngomongke Quran ora ngomongke hadis pamer mbahne cerita-cerita sing nang genah mbok gugu pekok-pekok kuwi sallallahu Muhammad iku pakem kok aja ndelok njabane ora kudu jobahan ora kudu aja ndelok sarunge penting jerone maksud ilmune ngono lho guys aja nyek wali Jawa kowe guys ngalah suwe-suwe ya ngaleh suwe-suwe ngamuk to Kang wong kene iki mbahne padha wae wali-wali kabeh wong Jawa Nuswantara ora kena digawe sembrono oh wis sanggeni kowe nek ngajeni tak ngaji kemaki tak jangkai aja mbok anggap Indonesia mbok idak-idak sallallahu alaihi Muhammad wis tekan kono balik kembali ngaji nek marake esmosi jenengan kok ngene iki delok besok swarga ini lho sekali-kali ireng-ireng swarga lho temenan kok ngene iki lesot ya Allah Gusti dikir sholawat wajah-wajah swarga Allahumma la ilaha illallah niku pakem Quran hadis mboten badhe cetha niki mengke ana lagu maca wacana perkara papat Quran hadis ijma qiyas ahlus sunnah wal lho niki lho Pak papat niki Hanafi, Syafi'i, Hambali, Maliki niku pakem Pak Quran hadis ijma qiyas nah ndoh ulama iki ana surasa ki maksude rasakno rungokno ya Allah kerawitan tutuk kempul saron jiro lu budayane dhewe-dhewe kok mbok haram-haramke iki neng kowe menengo tafakura mikira pancen kapara nyata aku saiki wis tuwa bosok kakan dosa ora usah ngelek wong liya iman beda imam ora padha umpama imane padha Gusti Allah padha swargane padha mung imame ora padha dalane ora padha ora apa-apa sok ketemu ning swarga Allahumma lho niki lho Pak ya Allah neng menengo tafakura mikira Pak kowe iki lho sapa ning supaya atimu bening zikir alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum atimu Pak atimu sing penting atine Pak tiwas jabamu polahmu kaya ngono ki la ilaha sembayang kowe ora wiridan kowe ora zikir kowe ora remuk ndasmu niki lho sing penting hati niki lho ya Allah nek ning atine bening nang menang saka pangridune setan nek iso menang saka pangridune setan nung temunung donyane mulya temunung besok akhirate swarga Allahumma amin dang gur ayo ndang tobat ndang tawajuhan ndang biat ndang jegur segoro ndang masjid mushola jegurono sadurunge kuburan sing mbok jeguri sira kula jenengan kesempatan umur panjang njalukmu swarga pengenmu swarga mbok dukno napa nek ora nglakoni dalan nuju swarga iki dina araftumullah walam ta'udu haqqahu ngakune marifat dateng Allah ning ora gelem nglakoni hake Gusti Allah wedi neraka mesti nglakoni dosa pengen swarga ning
ora ngambah dalan nuju nang swarga, surga yang engkau inginkan, nikmat senang kau harapkan, yang ada hanya celaka karena dosa kau lakukan. Kurang apakah nerima nikmat sehat sudah, harta juga sudah kau terima. Kurang apa kau janji-janji, kau ingkar, kau akui, kau katakan iman, hanya bibir saja. Lambemu tok kok bengak-bengok ya ora salat, ora wiridan, ora tahajud, ora hajat, ora duka, ora zikir. Gayamu, jabamu, ya Allah, astagfirullah. Wong nek zikir niki mboten ngoten niku, Pak. Aura yang keluar dari dalam omongan niki mesti ngomongan ingkang sae, ngejak damai. Allahumma sing penting rukun yo. Ora enak lah nek mbok kelompokno iso enak kok. Lombok ini mbok pangan dhewe gaber-gaber ton. Nek mbokno mrapate mbok tuwa iso mencret kowe Kang. Sewanger ra karuan terus no. Ngono ki tok dijal. Lombok niku nek dhewean kan ra enak. Berambang wengur mbok pangan. Terasi tok mbok pangan iso mutah-mutah. Uyah langsung mbok cendoki apa ora ya mbrodol usus iki. Ajinomoto mi langsung mbok sok. Ora enak yo kuwi nek barang dhewe-dhewe pancen ora enak jajal. Konen rukun wadono cowek Lombok berambang moto terasi tambah uyah kei moto tambah tomat sambel Raden Nunan. Inu tenan. Nggih napa mboten? Mergo rukun. Ibu bekakase wong lanang kuwi ora enak nek mbok go dolanan tok. Mbok suntik tok ora enak bekakas kok kaya ngene iki. Rono baluk iso ngacung. Nek bagi rono bagi rene bagi rono iki. Wis leti tok ora enak yo lho temenan, Pak. Bekakase wong wedok iki ora enak nek mbok iliri tok lir. Ora enak mbok iliri tok kok. Pancen ora enak wae wong wedok ya ora enak, wae wong lanang ya ora enak. Tapi nek mbok tokno rukun nan masuk. Maksudku rukun ngono lho yo ya Allah Gusti. Wong tingine swarga tujuane ya padha. Kok senengane ngasorno wong liya padahal awake dhewe bosok kakean. Ngakune seneng Kanjeng Nabi ning ora gelem nglakoni tindak lampah sunai Kanjeng Nabi ngulangi rukun kok, Pak. Penyakit hati lebih sulit cari obatnya, terluka badan banyak obatnya, mudah disembuhkannya. Terluka hati dibawa mati, sulit obat dicari. Ya Allah, besok kena daging kayak kapsul sewaras garing kok, tapi kita ilat lati kena hati ngantek mati kok. Nggih mboten? Nggih mboten? Nggih mboten. Gen ketok rame nek semene urip ana nyawane jak omongan kiye kok meneng wae. Nggih mboten? Lah ngene lek ketok waras to kok. Ngene kira ya cetha tukang son barang mbok muni ben laris sone. Lah ngono. Dadi nyetel salon ngono ku ya kudu ndelok situasi dan kondisi. Nek dangdutan los biasa, wong aran ya nyetel biduan, nek ngundang kiai ngono ya picisan penyeles sarung barang ngono kok ya. Jak ndonga kok meneng wae ya Allah. Waras Allahumma. Sakit hati obatnya membaca Al-Quran di tengah malam, sholat sembahyang kumpulah orang sholat, berpuasalah puasa sunat, zikir di tengah malam. Ku rasa tak perlu hasut di hati atas nikmatnya teman sendiri. Semua itu takdir ilahi. Yo, janganlah amalmu
rusak sendiri karena iri dan kebencianmu membuat hatimu ternodai. Iki wis setengah rolas kowe wis ngantuk durung niki mengke ngajine ngantos jam pinten Bu? Jam 3 iki merkosa apa kowe? Ya aja ngono to Ton, ngaji entek jam 3 apa kanamu ora lempoh enak kowe wong wedok ning isor ha-ho kamu nemu sing dhuwur iki lemes kok piye lanjut. Oke baik iki aja mbok anggap wayang ki sithik-sithik bid'ah ki mau ngaji yo ora tau mondok ora tau ngaji bengak-bengok iso selawatan ketak-ketik ora karuan gayane kaya dikunci swarga wong Indonesia wong Jawa dianggap didak-dak sikil la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Niki wong Karanganyar wong Solo sing tegas-tegas ngono lho. Kaya wong Demak ning ngamukan ngene. Pegel ati aku rasaan kok. Lho niki kerawitan iki bahkan Kanjeng donya 1000 ari kula jaman semono. Agama tasih Hindu Buddha, Islam durung iso katampa. Kanjeng Sunan Kalijaga lumantar seni budaya ini budaya niku budi tata krama unggah-ungguh akhirat moral agama supaya menungso gelem teko masjid Agung Demak Bintoro wis dadi ora ono sing mara tong-tong tetep kotong kok akhire kerawitan pemoro pirang-pirang lha dalah pengen delok kerawitan lah akhire para santri njaga ning gone ngarepan masjid sapa sing pengen delok wayang kudu bayar karcis sing napa maca syahadat Pak. Ning murah mung maca syahadat iso ndelok wayang kabeh ning nggon ngarepan masjid kon maca syahadat satu persatu nek wis maca syahadat nembe lewat gapura saka lafal ghafara wis saiki dosamu di ngapura wis manjing Islam dosamu di ngapura mlebu langsung deprok lho wayang urung dimulai mengko iki tak gecek dhisik sallallahu Muhammad langsung deprok ndelok wayang lho wayange dereng mulai ayo saiki nek arep lungguh ning kono mlebu masjid ayo saiki sikile dikumbah dhisik yo wis ngarepan masjid Agung niku wonten blumbange saiki dados museum niku blumbang niku banyu niku ayo do iso ayo wis sik dereng enten wudu dereng ayo wis sik raupi raine ben adem tangane dikumbah sik ayo tak raine diraupi tangane dikumbah kupinge barang kuwi sirahe dikopoi ben adem ayo sikile dikumbah dereng wudu dereng bareng wiso munggah ning masjid delok wayang deprok lho wayang dimulai enten upacara ritual dhisik ayo upacara baris madhep ngulon jenenge sembahyang nyembahyang widiwasa iki dereng salat dereng sembahyang guys rungokno besi sallallahu Muhammad bareng sembahyang madhep ngulon jengking ngambung joben mulai beber wayang dicekel jenenge Werkudara tangiya to Dul kok turu wae cah iki berarti wayang mulai oke Werkudara warka'u dauron roka'i arka'u ruku'an fawaroki'un irka'u wawune atop izhadu warka'u kowe mau bar maca syahadat saiki warka'u ruku'o senajan dosamu mbok panggul ning ndasmu mbok cunggi ning ndasmu ora kuat mbok pikul ning pundak kiwa tengenmu kowe nek rukuk rontok dosa kowe sujud ambrol ilang dosamu jengengek kowe bakal di ngapura dosa kowe nek salat awakmu sehat asamu ora minggat kupingmu rungok warka'u dauron ruku ping 5 nganggo kekuatan jenenge kuku pancanaka kuku pancalimanaka landhep sapa sing gelem salat ping 5 bakal kukuh agamane lebar wiridan landhep sinembadan dongane Werkudara nggawa godhog rujak molo godhog iku bodhem rujak iki pedes molo ki ndas sapa sing ora gelem rukuk besok ndase dirujak malaikat rungono iki nek ora gelem rukuk
Mula sapa sing gelem rukuk godhog rujak polo godan roja'a fa'aula. Godan artine besok, roja'a pengarep-arep fa'aula swarga sing utama. Raden Werkudara puncak 29 Sang Pandhu Dewayana kawah candra dimuka putra sujud rukuk salat anggendong wong tuwa swarga gendong Werkudara. Awakku swarga. Lah kena ndase cah iki. Lu tampani malah melongo ndase tatapke kok. Lah dalah. Ngantuk napa dereng? Yuk ngantuk ya. Ya Allah Gusti, iki pralampita, Pak. Nek mbok kuwati Werkudara dikuwati kelawan anake jenenge Antasena. Antasira sana nglakoni salat sunat. Qobliyah ba'diyah tahajud hajat nek bengi tangi nggih Pak nggih nguyah tangi nguyah nek ora nguyah nguyah iki to Cak pegel aku rasake tok mari gayamu gesek nukman sallallahu Muhammad ya Allah Gusti ya Allah geng seger ngono iki. Nggih, nuknan. Iki lho, Antasena nglakoni salat sunat. Niki nek bengi tangiya wis tuwa nangisa ngantek tetes luing mata. Ndolim yah mono yah mene saiki wis tuwa, pengangen-angenmu andekna. Umur 27 dosa. Niki wayahe panen sampean 8 dosa kok urung dipanen, malaikat kelalen. Ayo nek bengi tangiya, ku tau dosaku ketika bertambah. Rasa susah hati gelisah dosane pun kathah wis saya sepah kudu nangis susah nelongso hidupku umurku ketika bertambah rasa susah hati gelisah rasane Pak susah. Ya Allah Gusti Tuhanku bagaimana Engkau ampuni dosa yang ku alami Tuhanku bagaimana Kau mengasihi ketika ku bersedih Kiriku telah sadari bertobat pada Ilahi setelah lama dosaku ini telah lama ku alami jauh Ilahi penuh rasanya rindu di hati oh tiada terkira rindu segala-galanya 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 Ya Allah astagfirullah niki nangis Pak ya Allah Antasena niate Antaraja Antasira raja pengarep-arep ridho Gusti Makawasa salat fardu salat sunat Werkudara Antasena namung golek ridho inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil Wedya besok ana bapak ora iso nulungi anak mula anakmu dadekno sawung dewa dadine Gatut Kaca Gondan Kajaa Gondan ki besok jak bakal teko iki besok dadi jagoning dewa jagoning bapak wong tuwa model ndas puto dodol lempengan waja sirah klonongan wesi sikil linggis tangan gancu sikut petel gajul eril sepur untuk gunting rambut dom karung otot bindrat entut minyak angin
maksudnya dodol lempengan waja kuat imane ora gampang kagodho mergo kuat iman kanthi Quran sirah kelonongan wesi ora bakal kentir anggene mikir atine ya Allah sukune linggis ora kesel ngalor kidul ngetan ngulon Karanganyar sesuk Solo tiga mabur ndas buta monek mabur munggah sisan terus munggah dewe-dewe pokoknya Sholawat Sayyidina Muhammad niki pralampita Pak ya Allah ya Rabbi mboten enten menungso sempurna haul reka daya arwah-arwah njaluk kiriman Fatihah kangge anak kalimat thayyibah dadekno panggonan kuburane wong tuwa dadi radhah min riyadil jannah Allahumma anak wong tua ya Allah kaya apa ning kuburane anak kok nyekeli Quran lah bocah saiki esuk WA awan WA bengi mapan turu tangi turu ngising mbok ayu kaya apa Sri nek pas ngeden kowe selfie yo elek-elek wong kok ora tau ngerti Quran mbok wayah magrib niku HP disalehke Qurane dingeti lah kula mboten saged maca yai tuku kacamata Mbah lah kula pun tuku kacamata tasih mboten saged maca ancen kowe ora iso maca kok sing penting mbok ngerti buka ngerti Quran kowe ora tahu maca Quran ora tahu kok pengen niku bar syafaat Quran yo ora iso to yo Kang rungokno HP-mu ki lho kayak aplikasi Quran iki mah Ramadan persiapan kayak aplikasi Quran moto gawe golek dalan padang aja mung golek dalan bazi wae to Kang kalau kita membaca Al-Quran hati kita jadi tenang anak-anak kita sekarang ayo ngaji di pondokan rungokno niki hati-hati ini zaman sudah zaman edan apalagi tidak mau ngaji idi-idihan zaman sekarang Quran kalah dengan tektokan gara-gara sebutan minuman dia jalan semboyonan hobi anak muda sekarang yang penting betul katanya ya Allah mbok ngantek muncrat idune wong tuane ngoser-ngoser wiridan tawajuan dikir torekoh wong tuwa anak ngombe gak sida munggah swarga go bajik ndasmu ning neraka bongko kupingmu rungok ngerti yo sifat manungsa yo nduk dilanggamke nduk jam 12 kurang sedasa muga-muga waras sedaya ayo nduk hitungane entuk pira wis diterima mung karang yo ana sing wis sithik gedhe ora apa-apa lanjutno cagak sing urung dadi kae Radhatul Jannah Allahumma monggo yai inci kakang Mas Pret ngerti ya sifat manungsa suamiku ya Allah dosa sembrono saben dina kaluputan dosa sembrono pepeko saben dina nyon ngapura nyon suda menawi panjenengan ngapura nyuda kapitunan pituna kita sedaya ya Rabbi sifat lali luput dosa males wegah sifat lemes apes kirang lali luput bodoh ilmu jenandika wa alam adamal asma'a kullaha sedaya kang paring jenandika ya Allah sifat
subur tur makmur kufur bakal ajur pirang nikmat sing wis mbok tampa kabeh duweke Allah iya kana butuh wa iya kana nasta'in namung buru kadunya mati ora percaya ya mati golek dunya sing akeh monggo nek mati digawa Radhatul Jannah butuh dana Raden Harjuna ya Janaka Janatuka swarga kok aduh meneh ndoko to ya wektune sithik kaya mung tinggal nguyuh sik cah iki Janaka Janatuka Radhatul Jannah Janatuka artine swarga kami biru kuping ngrungokno iki Radhatul Jannah yayasan Jannaka swargamu kowe kudu permati hati-hati ya Allah diawasi rina wengi permati ngomong sing kangge waton aja waton ngomong Harjuna arju arep-arep naja slamet kowe kene iki pengen slamet manggono kasatriyan Madukara nggih mboten sing ngerti wayang muni nggih ora ngerti wayang teko muni nggih ben ketok rame nek semene iki urip ana nyawane nggih mboten ujak omongan kiai kok meneng wae iki lho yo mat iku artine dawa mat tabii mat jaiz mat wajib mat arit mat bendo mat pacul barang ngono madu ndawak-ndawakno kowe nek gelem akelemu ndawak-ndawakno kaya legining madu ndawak-ndawakno karo maca Quran nek kowe gelem maca Quran besok dadi Janaka Allahumma mula niki wong poso rukun Islam sing nomor 3 digambarke Janaka wonge alus le ngendika hati-hati jenengan poso rina sewengi sampean sedina ngeleh ora mangan poso kok gagal batal ganjaran poso mergo ora iso njaga lemu ngendika iki omonge alus aja ngelek-ngelek wong tukar padu jidal fusuk fasek iki lisane dijaga iki Arjuna ora usah ngelek-ngelek wong ngucah tangga sallallahu alaihi wasallam Muhammad niki Janaka ya Allah dikhatamno sesuk Ramadan sing wedok jenenge Dewi Dresanala Darosanala Darosan Dresa Tadarusan ayo niku diramekno persiapan iki wulan Sakban iki mengko amal kula jenengan diunggahno pungkasan numpak apeman wi afun saka lafal ngapura afun iki dosa-dosa nek ben di ngapura sing apik diunggahno mabur kaya piringan buanter numpake munggah swarga iki wulan Sakban setahun amal menungso diunggahno nganggo slametane afun apem iki dosane ben di ngapura sing ala sing apik katampa Allahumma ayo Dresanala Darosan Dresa kowe nek gelem Dresnala merkoleh wong kok lambene obah-obah kerjane ora kakan polah rungokno kiai lho delok kiai kok do sugih mergo napa niki lambene akeh kan wiridan kerjane ora sah kangelan ngene iki medun kes tak kandhani yo sallallahu Muhammad mula angger iki do maca Quran senengane ngujah wong wae ya Allah Gusti ngamuk wong lanang mandeg-mandeg dina iki ibu-ibu aja ngramus karo wong lanang arep poso sing sabar gugah wong lanang jempol Mas jempol urung tangi munggah sithik kentol Mas kentol urung tangi munggah sithik kempol Mas munggah sithik dodo ya Allah Gusti sallallahu alaihi wasallam Muhammad sing cilik-cilik turuse wis nguyuh kabeh kono. Cilik-cilik kene ya. Sekarang ya cah cilik-cilik ya wene ya Allah Gusti nek ngene bocah perawan lho ngentut ora tahu kok.
areng ngentut ora wani dikempit malah kecepit jerit sithik titit tapi nek ngono ki anak loro telu kok kakok suket grinting kolonjono ora eling jaman semono biyen weruhmu apa saiki weruhmu apa bojo tuwa kok dikrawus bendina biyen tau nom tau rasa wong jenenge manuk ya ndok ana sing cilik ana sing gedhe manuk kadang-kadang ya megrok kadang-kadang ya mingkup manuk kadang-kadang ning dhuwur kadang-kadang ning ngisor kupingmu rungokno yo senengane kok ya ngamuk wae sing penting fungsi ora kudu gengsi sing penting fungsi ora kudu gengsi sing penting sufra ora fafa sing penting fungsinya sufra ora fafa sing penting fungsinya sampai lokasi mendalangi kula sufra ora fafa ora kudu PCX nggih mboten sufra sejuta kenangan daripada PCX sejuta per bulan krungu ora kupingmu Avanza ya ora fafa sing penting fungsinya ora kudu pajero panas jopo ya Allah Gusti kalau hanya untuk mengejar duniawi saja buat apa sih hidup kamu sampai kau lupakan Tuhanmu sholat terus yora 5 menit ping 5 selai menit ijake sekanggo golek duit nggih mboten nek sholat terus apa ya ana langit udan duit paijo paijan ora kerja ora kalau hanya untuk mengejar akhiratmu saja tak mau kerja tidak mau berusaha untuk dunia sementara hidup ini kau membutuhkan karena uang untuk membayar butuh makan tempat tinggal angsuranmu lunas mengapa golek utang lagi lunas utang meneh kok mekar mingkup mekar meneh kon ra ngelu piye to ya Allah Gusti untuk apa kau kaya kewajiban kau lupa nikmat engkau terima Tuhan engkau lupa sungguh terlalu kau juga untuk apa kau kaya kewajiban kau lupa nikmat engkau terima Tuhan engkau lupa sungguh terlalu kau juga sekarang aku putuskan iki wis jam 12 kowe ngantuk apa turun wis ngantuk turun ngantuk apa dereng kalau hanya untuk mengejar dunia saja buat apa sih hidup kamu sampai kau lupakan ya Allah iki wis jam 12 ayo do waras nyambut gawe aja ngantek lali ngibadahi tong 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 isih kotong deng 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 isih sedeng triwangi muncrat idune kiai lebar pengajian kok ya ora ana buktine wis bablas akhire wayang dibeber donde prok delok wayang metune Semar Gareng Petruk Bagong Goro ngono jengleng kesik Mas iki digendong sik munggah swarga pluk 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 ladalah ayo nduk dijenglengke wis jam 12 kok ayo sing ngempet uyah yo sik cek sik iki cek sound iki zaman iki zaman wis ya Allah saya bagi saya nyampleng orang ngantuk malah tambah menteleng masuk dong pora oke baik lanjut
gagan keprak uripke iki lho urung muni iki cek-cek kok piye sulayar ngamuk buta iki ayo sing mlenuk-mlenuk kae wae sapa segae kok iso ngono ya lho ayo Fariha bi dukhuli Ramadan bakal teko seneng mboten haram jasate mlebu neraka nek ana menungso tekan Ramadan kok bungah seneng iki nyambut Ramadan persiapan ana ing wulan Saban amal kula jenengan diunggahno sing sae katampa sing Allah dilebur di ngapura Allahumma monggo Yayi lanjut inci cepuk tanganmu sakbejane wong edan iki bejo wong sing eling nang pangeran muga-muga rodoh janah iki dadi panggonan rodotan min riadil janah binjang Allahumma ayo nduk lanjutke nduk waktune kok nduk salate mas salate kepiye sing kusyuk sama ayo wingi wulan Rajab sapa sing jaga salat insyaallah rezekine dipeki ora telat Allahumma wulan Rajab wulan salat selamat siksa kuburan iso napa tangan-tangan besok rapote wong sing jaga salat ki besok liwat siratal mustaqim lancar selamat siksa kuburan mlebu swarga tanpa hisab amin Allahumma saiki wulan Saban kirim donga wong tuwa persiapan resik-resik badane resik-resik awake rukuwe ya sing anyar nek ora ya dikomse mesake nek traweh sisih mudo mendem kaya ngono kuwi yo kene metu njaba le pacak ra karuan kanggo pangeran kok apek ra karuan aja nek metu njaba entek voeselan ra karuan le mesel iki ana krim malam krim subuh bari isak kuwi bareng dhewe kok ngono kanggo bojo kok handrok telung rendeng kelek suwek dienggo apeke ra karuan aja kaya ngono ya dijunjung deboke wis wancine goro-goro ya Mas dados ayo
pasang geber kiai ini wis aman ngarep wis ora iso ngincer. Lah nek sing ngene ra ketok to yo kowe yo. Engko jam 12:30 ditungani muga-muga arase mengo malaikate medun istijabahe donga Allahumma la dalah wis gen ketok ndase lah ya Allah Gusti ayo lanjutke nduk saiki dilakoni lakoni belas dibasake ngono lho ya lanjut lakoni kok bisa suamiku ayo dong menyala Sandro hojleng iblis laknat bodho gojekan titian Kororojo dewaku tengah wengi rasane kelagar jero dodo Quran diwaca panase kaya ngene enak kelonan mancal kemul tulus lonjor awake nekani pengajian rasane kaya ngene panase Quran diwaca selawatan diwaca panase ora karuang ora medun-medun kelewat jam 12 bajingan bareng ngaji terus mangan. Werkudara kowe nyabrang alas polo sara bongkar gunung Cakrawala kowe jegur segara Minangkalbu kowe dadi Bratasena Barorta saunan Barorta bagus sira saunan atine ya kowe bagus kowe mergo nyegur segara Minangkalbu kolbi ruhi siri khofiyi akhfa nafsi latifah pitu mlebu lewat karna gurumu mancing lawan sang guru sejati Dewa Ruci golek tirta Perwitasari ya Werkudara kowe model ndas rekmaka lombok sirnakno aku ora iso nyamplek kowe Werkudara kowe mlebu masjid aku ora iso ndulit kowe dikir aku ora iso mampir kowe pengajian maca Quran aku ora iso mangan Werkudara nanging ora bakal leren lek krida nyosotno diapur ning neraka carane anakmu sing bakal tak pingkut tak jala
ngeslot judol judi online ngeslot remi judi anakmu ngombe rambutnya kaya BMD bule ndase dicet abang kaya rasido munggah swarga nggo bacik anakmu ning neraka wadya bala buta-buta kaya anak Werkudara jala pingkut ora sida Werkudara munggah swarga anakmu nyeret bancik neraka baka Werkudara soal buri soal